Mas Lasti ya. Lagi ngopo? Harus ngambil mas. Oh, Gawe pasti aja. iku ngopo Mas? Berasi mas. Gawe pasti. Jadi nek nggon aku saiki tukang parut ki lanang lur ki. Iki tunggu mesin. Yo lanang sing bagian rapat ngopo-ngopo iki kon marut. Bagian marut sambil. Ning nganggo mesin nek manual ora do iso iki. Antar mesinnya suwen. Iki dari nek mesinku seru banget tak pateni sik wong arep ngomong. Engko didelok meneh gawe jatah karo wajike kepiye berbagian jodoh karo udak-udak nyari dhewe. Betul Las? Ya iya. Nah iya, terus kayak main ketemu Kang Panji ini. Ini ya ketemu ta, Pak? Wes, mana kondane ngono wis dilebore. Lah iya dadi melu mesti. Datuk kene rokono kan wis terbaca dengan itu. Wis tak bacot kere marut sik ndak selak sengane wong pawon. Lah santen. Lak ditunggu nggo gawe wajik karo jajah. Acarane nggo rasulan nang desa kuwi saiki arep rasulan. Jadi kebagian jadah karo wajik. Wis rampung Mas. Sampun Pak Di. Etuke. Gel karek ngresiki iki kok kedulehke nggon sing Pak Duko. Engko langsung balekno ya. Heeh. Ono jajanan sing kata. Wis rampung gek disetorke wong warung wong warung. Wong dapur bagiane kono sing nyaparke. Ora dadi ya, Las. Biasanya orang remesi anu ya ampas. Iso. Ndak kleru. Iki wis tak setorke wong pawon. Kuwi sing profesionale jadah karo wajik iki. Anu legend iki, Mbah Wasirah. Iki anu. Ibuke Mas Lastio. Iki rombongane wong pawon iki. Uyahe kan uyahe nek nggo ngabari. Nggo ngabari jadah. Jangan Las, ring resiki engko gek wedangan sik dheweke wedang. Engko karek dulehke. Ya. Resiki karo wedangan kan karek. Lah duduane ya beda. Beda. Ikine beda. Ning apa iki dudukane, Mbak? Bentuke. Nek bentuke apik kuwi cetakan. Gek terus ikine jelas kaca semene. Ikine Ya grikine sing elek miyur iki. Tekan kene miyur ya. iya. Engko ki langsung balena ya Las, ndak lali ya. Tenang kowe. Iki sih. Dundake. Ngene Pak Dukuh kuwi. Nek sing ditekone yo ora aku sing ditekoke ora iki. Wong sing nyilih yo ora aku. Andalane Mas Lastio. Iki macam-macamnya enek kene ngono. Aku wis menek ambil Mas. Cuk-cuk urung wis tekan tengah ki seprapat wis anggere munggah plusut. Mulih wae nggo papat tok ya. Ini sih, Mbak. Atau kene wae, Mbak. Wis to, kek kari wedangan lho, diwedangi. Wah, pelatarane iki. Rata-rata sisih cilik-cilik gede. Oh, kuraan bodo iki. Pakai Mbah. Iki anu, uyahe jadah. Dicampur kelapa karo garam. Duleni. Dileni Mas. Sambi nggih. Nggih. Ha kae engko ndak selak adem. Nggih Mas, mangke. Ih, kok lali engko. Sing ajeng damel kopi nggih enten. Nggih, siap. Aku pahit wae kok Mas. Lah nggih niku mang milih. Nggih, mangke kula milih. Tinggal wedangan. Kebagian nunggu geni malah mati piye lur iki? Wong anu wong anget dadi gek melu prakuk-prakuk ngono. Nunggu geni karo santen. Tampilmu sok kabeh. Pokoke bagiane wis ngono kuwi. Jahit mrasake kepiye nang Bagiane ibu-ibu lan aku isane ya kuwi melu. plastik enggak? Insan. Ini tulung. Jare lek ngopo ta iki? Iki ndamel jadah. Jadah. Ngaru. Nggih, ngaruh. Ngaru. Jadah. Ya ayo jojo. Jojomu sing dawa. Yo kono nang jajah wong rong mateng aja. Kuwi lho. Wih. Jahit kepiye? Pakate lho. Ya lho. Sing ngrasake aja sing darah tinggi, wis ra ndirasa asin. Sing lambung.
Nan, nek sing darah tinggi asin kae ora krasa. Heeh, ora krasa asin barang. Kalau sing pangan lambung ki aja mangan. Iki nek mblondho piye karo dudar ta iki? Dudak, Mas. Udah siapkan ndi ya? Patokmu. Entek to wis. Aku minggir tanganku lho sing patokmu. Nunggu santen lho nek mblondho damuk wong pirang-pirang. Paras kok patok. Apa? Wis, iki tok goleng kene to. Urung wis disungut yang. Arek entuk wile yang-yang. Ini siwarmu tak neno bae Mas. Arek entuk. Ayo iki. Mutung terus ale. Iki ya jatah, Dik. Rombongane jatah kuwi engko. Iki wajib. Oh, wajib. Bahan wajib. Oh, nek Areh jadahan wajib. nek areh ki wajib, nek jadah Jadah kambil diparut kayak klopo. oh, Kennya gak uyah. Niku niki jenenge gawe bahan wajib. wajib. Wajib iki sing nganggo santen. Santen nggo gula. Gula. Aja ndodhon kono aku marep entuk kajengke gede banget. Oh, wedi ro aku kala jengking entupe gedhe nggonku kok ya. Ngentuk yante mulane. Ora percaya aku tak delok anu goreng entuk delok. Tekon sing wis tak entup ki lho kowe ki kok ndak ora percaya. Wis ana sing mbuktekke kok. Mau gede banget kene kuwi. Lho tak gepuk cek nang kono. Aku melu ngicipi. Iya, Mas. Aja oke. Ngicipi ki sithik wae. Iki tukang ngicip-icip. Kuwi nek wong ngisor teh. Gurih, asin. Ora asin banget iki. Aja sedengan wae ya, wis sedengan iki. Tukange siji setara. Heeh, wis iki sedengan kok. Kok kon loro wis apa kae? Wah, yo ora to. Mbok ya ati kontelmu. Lho wong e bambu ya. On. Ora gorokan, Bang. Enak wong ngamor ki timbang dipaske wong dimenake dadi lek enek Wes, Mbah. ngono ya. Engko bodhonke nang kene Wes. wolong beruk. Lho, masih merwe wis. Wes. Wis sak cepat mil bae. Wes aku alian las wah kowe ki jan. Ngawasi ya. Mbah nak wong akeh ki engko Ki. tok ngepate tok Ki. Penalian. Wis sak semal. Wong anu Lastar ngicipi. Ki Lastar ngicipi mureng-mureng aku to. Boleh nek kowe ora ngicipi ngono semono iki. Marai dedek lho. Mateng kambire soalé. Resep ora Nang kowe maido aku. Kok wis sak piring. Nah iya no. Ya. Iya cuwek sak piring. Mbak. Mbak. Ket mau tak kon ngumbah ki ora dikumbah ora digurke. Iki salam go ngendi? Dikumbahke, Mbak. Tuyui coro. Blego barang. Apa weruh corone nguyuh Mbah ra ora to? Ora nguyuh kaki luwe. Wah, ki malah gedhe. Orang pasti. Percaya nek ngono gede. Nanti. Ana wong iki aku ketemu wong iki nanti. Iki wong iki the best. The best diusruk-usruk. Iki jenenge ku anu, jadah oran iki. Oran. Iki oran iki rong dijojo jenenge oran. Urung dadi jadah. Alune rong ana lho, Ge. Sing dalu. Sing dalu. Iki oran iki jenenge jadah. Iki oran. Jenenge oran rong jadah. Wis kon ngrasake mau kuwi kurang piye? Kumakmu ora ge omong-omong. Ku rasane pulen, yakin enak. Wis pas. Wes enak, pulen. Gurih asin Wes kurang ora? kurang nah Kurang oke. Kurang oke wis arang-arang kaya. Tuh, Mama. Mboten. Kon go mulai di ati kabeh. Mbah nak amar wong akeh iki sitok ngepake sitok nglunggene dadi Wis jojo. buah katese legi ora iki sing gepak. Enak sing nggon Pokoke ilmune ditularke, Mbah.
Ilmune kon nularke. Oh. Ning karo kon bismillahirrahmanirrahim titik nek indel. Yo. Ora Purwaton indel. Iki lejene jadah karo wajik nggonku iki. Nggih. Ya iki. Iki marai sing enom-enom. Ning sing nom-nom sesuk nek wis enjoh ora kemaki. Oh, sing kene iki sing kemaki meng siji, Mbah. Endi? Ki. Ki lur bar mani, Pak. Makane ke sekolah. Anu pun kula jajan mawon. Jenengan istirahat iki. Sing wedok leren genti. Dapur anggujeng iki. Ya. Ora nak mlayu ya. Karo omong Pak RT aja meneng kok nek video ki. Tak bujungane. Oh, lah tak kira barang kaya anu. Udah nyanget, Dak. Kegiatan wargaku ngono. Kegiatan warga RT 01 niki damel napa niki Mas? Jadah untuk rasul lah. Kasulan dusun. Bersih dusun. RT siji. Salah. Bulokah iki lho. Bulokah iki kok ya, Mbak? Lah wong wis tak aturi jarene kon mau titik. Ora apa-apa, Mbak. Ora apa-apa. Lah kula ngambil yo akeh. Simbah-simbah RT 01. Ya. Lu ngasih tak wajib bahan-bahan Damel wajik bahan. Tenang no. Wis, dah. Cari mantoni. Gawe jadah. wis arek wajib. Sik kowe Mbak, Mbak. Dangu karo suwe. Ya suwe lho wong iki mambut kok. Nek rambut itu. Ning aja karo ngomong lho Mas, ngono netes ning kono lho. Pokoke ngelong tunggu ngaru. Dek kok bar dikaru. Bidang meneh jeburke nggon remaja. Nek Mas tak genteni Mas. Kentengan iki walu teh. Mbak yo ora leleh. Walune ming kalih. Do padu iki. Iki Pak RT rek tampil. Oh, Pak, kowe arep njajal to? Wah, ora gelem. Proses wajike isih di udek terus. Suwe dhewe iki majid sih, Mas. Oh, gitu Mbak. Karena jadah pun sampe telu wajib pisan. Arahno. Mumpun, Mas. Nah, Pun dados. Pun sae. Ireng-ireng apa iki? Meh. Meh ngaru tenan niku, Mas. ngaruh wajik niku, Mbak. Nggih. Kuwi kula ireng-ireng ampun. Persiapan wajik iki lho. Semut 4. Salam wajik iki. Engko cemplunge kono, Mbak. Nggih, Mas. Oke, ampun. Kok kono kuwi Mau kita ngenak-enak Pak. Iki lho cemplunge kono. karo gemine iki ora gemine ora temen nyelenget dah. Geter pinggire ra disusruk. Dilongi kayune. Disusruk pinggire niku lho. Gawe kopi las. Lah ya kuwi disusruk pinggire. Iki ngopo meneh, Mbah? Ngaru wajib, Mas. Wajib. Karo ketan karo wajib. Ngaru ajeng calon nggih wajib. Nah, rak ngono aku mak tratap kok urung anu abang ngono wajik. Ngaru ajeng sedamel wajib. Lah iya mulakno kuwi sesuk kek Mbah Wasirah ki dadekno. Aku jan raean. Lanjutke sik nom-nom genti. Lah mulane iki sekolah. Ya iki wis tak sekolah. Muga-muga sesuk kek lulus. Muga lulus. Ora tak elek-elek, tak mugak-mugak ke lulus. Mbah Wasirah berhenti. Pensiun, Mbah. Ya. Lah sing nom wae eneng. Yo men iso sik no, Mbah sing nom ki. Sidane. Lah iya men nganti fase sik. Aduh. Lah nek sepuh ki sing abot, sing abot asepe, Mbah. Rolat lho, Mbak. Wong kene genti mantra arek dak kene. Arek itu kok dirasakno, Mbak.
Arye ora Bar saka kene engko nyemplung kono kae. Masih proses wajike lur. Proses. Cukup panjang prosesnya. Kemebul. Masih rame lho. Ini kari terakhir iki wajik. Langsung muncul tenan ki cokak. Mari gawe wajik sing engko ditunggu. Lah kuwi nganti kaya apa to, Mbah? Ingat kaya nak gon dawet jelar. Ora gur, dawet ora tuwer. Ora nak sing berarti nganti kaya jenang. Lah piye supaya dikenang nah. Ya kira-kira engko jam 12. Kalau tak urung sat menak satu. Terus YouTube sing isor ya terus men tanda iki. Kos kok kene. Nah. Mawamu kepiye mawamu? Kok dadi anu. Arang-arang wae. Montong-montong nah. Genti-gentan. Ora bengi to. Gulane itu. Pak. Loh, nggo perwakilan apa nggo uji coba itu? Coba itu di tempat. Gak kemlenyek nek kabeh tak lomong. Kapane wis sampe. Wah, ngadu-adu wis rampung lho, kari ngenteni. Rampung Grobios tinggal wedangan. Dan tak cukupke semene wae videone. Terima kasih sing wis menonton vlog kali ini. Jatilane Prai tinggal gawe jadah wajik serampung dan akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa bahagia. Kamar mandi anyar.